Gak lawa. Ganggu ae lagi pemujane le. Oh alah. Wis. Apa kuwi? Aja lungguh nang kono kae. Oh iya. Ora mire. Apa didol masalahe? Wah, kayak tutulan masker. Ya masker Hargane piro? 90 juta. Luar kok. Lah iki 1 juta. iki Iki gak didol iki. sendoke Sendoke hati-hati iki sendok zaman dahulu regane 5 juta iki. lha iki apa iki? Iki peranggo wong lahir. 100 juta. Lah iki Iki pemujaan aja coba cekel. kejainane bergaya vlog lo. Gak aku saiki dadi cukono. Lawa. Gak apa-apa gue nyembuhno wong loro-loro tok. Kejainane bar saka Zimbabwe. Dingane nge-vlog. Terus saiki dukun. Aku golek suasana sing bagus. Aku saiki pengen dukun. Bu. Bocah. Kowe iso nyembuhno wong iki gak? Sapa iki? Bonjol lah. Ya kene iso nyembuhno tak kei duit. Tenan yo. Ya. Wis. Jol kono ini, setan. Nah, oke. Ini enggak. Abu. Kepengin mari bisu nemeh. Abu. Ya lah. Abu. Ya. Hujan deh. Hah? Wes iki. Wes udah gue pakai wis mari iki. Dah. Je, aku tuh mari gendang ditendang dinding. Nana, Yo, so nak anak sing ape dukun rene nah kabari aku. mah tapi bohong. Mbek dukun kemlete kae. Delok kae. Balon los. Blok. Bayarane mahal iki. Ayo. Ayo. Nomor sebentar. Tak telah ya. Tunggu Cina. Yes. Cina. Bruh. Ayo meneh. Cuma enggak. Aduh. Mak tinggal papat dari mayang nang pasang. 1 hour later. Wes tak mulai masih kaya sebanyak kabeh. Huh? Ayo. 1 hour later. Ya aku sendal kan ya? Yo, jalan. Yo, kok gak gitu. Terus rasa. Ayo. Oh yo. Malik jalan sekali. Bilang loh. Anak-anak kurang ajar ngene. Wis tak mulane. Iya, Uremblok, aura-aura. Karo sebuli. Dulu. Lah kok imam Lha kuwi imam e. bocah. Kowe iso nyembuhno wong iki gak? Sapa iki? Tapi Bonjol lah. Ya kene iso nyembuhno tak kei duit. ndi janji dong. Iya. Endi janjine me?
Kadang mayu. Iya lali. Di bayarannya mahal iki. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat.